Kok menurung tak demok lho iki. Mbok sebuli yo marah yo. Mang nasu saya dantuk tenan dadai. Kok men mudun wedon. Aku lek baru cewek kok men wedon mudun nasu. Lho, soalnya cah-cah luwih iso njogo ati nggak aku timbangane kowe. Enggak apa njogo ati yo. Wong kaya kowe iki. Lanangan lo kayak nyapu tuh kudu aku mbok kene nih kuwasa aku disakiti wong itu trauma aku san yo tinggalku tak kerak saka Endi lho mok kerokin artis papan atas san apa nanya aja berharap ndak loro lah iya to Mbak itu nono brel soalnya emang aku kan medun ya rencana medun gabung kono gabung kono medun yo pisan-pisan yo tuh kan medun kan gabung aku kira iso ngomong banter maring gini ora enak tuh cuy lah asli kesel ya ping dewi bang oh iya geger lho udah geger lho man sepi